أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Halo. Ngapuntene Bapak Ibu kangge gemeni wekdal. Kula kapiji matur wonten ing dalu punika. Mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun Bapak Ibu. Pengajian dalam rangka tasyakuran milad yang pertama dari Ananda Elzio Ahmad Syahki Prasetyo. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, monggo dipun kawiti sareng-sareng, dipun mulai sareng-sareng, sampun saged konsentrasi napa dereng? Sampun siap? Oke, pengajian ora usah suwe-suwe. Nek kesuwen niku nggih lupute ngantuk nggih kringkingan. Nggih napa mboten? Ora usah suwe-suwe. Perkara ngantuk iso diampet, nek kringkingan iki rasa diampet kok. Mula karo selonjor nggih mboten napa-napa. Lak ngoten ta nggih. Sing kringkingan karo selonjor mbok mengke kula nek kringkingan ya selonjor. Nggih. Nggih napa mboten? Wong pengajiane lak digoleki penake. Nggih napa mboten? Wong urip iki sing digoleki penake kok Ustaz Jazul. Nek ra penak ya ngapa? Kan ngoten. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi pengajiane rasa suwe-suwe engko ndak ngantuk, ndak gringgingan. Nggih napa mboten? Nek ya terus aja dawa-dawa Pak Ustaz engko ndak ya ora penak nek kedawan. Nggih napa mboten? Tendak sing penting iso mlebu kabeh. Lak ngoten to nggih. Timbang dawa nek mlebu separo rak penak. Tenane lho kok tenane ngono kuwi garek kono. Ayo pikirane rasane ndi-ndi. Oke, siap? Yang pertama, saya mesti mengajak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya Bapak Ibu dalu punika saged tindak pengajian tondo syukur awake dhewe marang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sinaosa ya nek ditari awake kesel matane ngantuk tapi ra masalah. Kesel ngantuk wis kulino, kesel ngantuk wis bendina. Tapi nek pengajian kan mboten bendina. Nggih napa mboten? Apa meneh dalu punika beda pengajiane mergo diundangke mubalek kondang. Tur ya larang. Nggih, kalih Ustaz Jazuli sepaket alhamdulillah saged pinanggih malih nggih Ustaz nggih. Sawetawis pedhot nika terakhir teng pundi nika? Nang kono kae nggih. Iki alhamdulillah bisa ketemu lagi sama beliau alhamdulillah. Nggih mugi-mugi barokah amin Allahumma amin. Nggih napa mboten? Jadi syukur dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi anggen kita sami pepanggihan wonten ing dalu punika sak mangke kundur saking majelis menika beto kemanfaatan, beto kemaslahatan. Nggih napa mboten? Pinaringan ridho berkah lan rahmate Gusti Allah. Dadi kundur saking mriki mboten sia-sia. Nggih napa mboten? Nggih, dadi ada manfaatnya. Tidak lupa juga sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, mugi-mugi kula lan panjenengan sami ngapuntene dipun paringi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawitan donya ngantos akhirat. Nggih napa mboten? Oke, kula kalih ngadeg. Nggih, kula rada ngadeg ngeten mawon. Nggih. Ngapunten Ustaz Jazuli. Nggih. Kendo marem ngono. Nggih. Diundang larang-larang kok gur tengok-tengok tok. Maju. Maju no goleki sing enom no. Tuwa nggo apa? Halo.
Nggih, ngapunten Bapak Ibu tentang anak soleh dan solihah. Gini mboten? Ngon ngapunten malam hari ini kita nyekseni ngestreni menggah milatipun saking Ananda Elzio Ahmad Syahki Prasetyo. Muga-muga dados putra ingkang soleh. Ngabekti dateng tiang sepuh kekarunipun. Saged migul dhuwur mendem jero manfaati nusa bangsa lan agamanipun. Dados putra ingkang ahli salat, ahli ilmi, ahli khair, ahli Quran, ahli sunnah, ahli ibadah, ahli sedekah, ahli salawat, ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Ya, wis mudeng aku. Nek mriki pun hafal lho nggih Bu nggih. Ngoten. Nggih, pun hop kita konsentrasi susu dibahas engko. Nggih. Jadi masalah anak soleh kula pun bungcal bangsul matur Bapak Ibu. Nek kepengin duweni anak sing soleh lan solihah nyuwun ngapunten nggih. Mulai saka nyuwun ngapunten saestu ngapunten. Mulai saka gawene sik. Nggih. Minimal nek awak diki wong Islam ya maca donga. Dongane sing paling ora ki maca bismillahirrahmanirrahim. Saged mboten? Nek ora ngono ya maca salat Allahumma sholli wa sallim ala celek ndak rai. Ya wis sak karepmu. Ngoten nek ngapunten Ustaz Jazuli, kalau saya mejang manten niku nek carane ngajari piye supaya duwe anak sing saleh salihah siji, kowe nek arep nggarap PR pertama kali yang kau lakukan wudu. Jangan ora? Wudu. Maksudnya wudu ki wudu. Ora wudu. Masuk. Iki kudu dipahami soalnya iki bangsa-bangsa ngomong ini iki nek ora cetha iso dadi salah tafsir. Kula munine wudu ora wudu. Beda lho nggih. Wudu pertama wudu. Misalnya kula wudu sik, terus bojo kula ya wudu sik. Oke? Bisa dipahami? Sing nomor loro salat berjamaah. Salatnya salat hajat. Ya wis kono sak karepmu kono. Wong kono ki diaturi gen duwe anak sing soleh lan Dadi ora asal-asalan Bapak Ibu. Ngapuntene lho nggih. Menungso karo wedhus niku beda napa padha? Beda napa padha? Lah nek mudeng beda nek wedhus garek ngono rampung ra masalah. Lah nek menungso apa ya kaya wedhus? Kan mboten to nggih? Nganggo tata cara. Ngono lho. Masuk mboten? Wudu sik, sesuci riyin. Syukur sunahe mandi dulu. Gen ambune ngono. Ora arep anu ambume brambang, Bu. Gelem ngene ra gelem ya wis. Lah sida apa ora? Ora apa-apa kepapat. Enggak aku tak ngambet-ambekan sik. Halo. Salat hajat 2 rakaat. Enggak usah banyak-banyak, cukup 2 rakaat. Bisa diterima? Bisa nggih? Berapa rakaat? 2 rakaat. Rakaat yang pertama sehabis baca Fatihah baca Al-Kafirun 10 kali. Tidak usah banyak-banyak, 10 kali saja. Kok sik rungokno sik. Aku tak muni sik, engko nek misale kono cocok dilakoni, nek ora cocok nyontoh wedhus mau nggih. Kersane butuh kesuwen. Halo. Lho jarene nek kono sambate kesuwen. Kira mboten? Halo. Rakaat yang kedua setelah membaca Fatihah baca Al-Ikhlas 11 kali. Kose aku tak cerita sik. Engko garek kowe jenengan ki garek milih garek gelem apa ora kan ngono to.
Dang ora? Wah, iki jamaah ngeyel kabeh kok iki. Apa rasa ditutuke weh? Aku ngerti ngene iki mau ranyang kok. Kula dek wau dereng rampung lho Ustaz. Kula mantuk keng kantor tekan omah 4:30. 4:30 niku pun ajeng teng pondok tamu niku sing ngenteni pun sak kekruk lencung. Nggih, wonten saking Boyolali, Sragen, Semarang, Kendal, Magelang, ya. Ya ngono kuwi, memang lagi ngono kuwi. Agek film laris no. Halo. Mari ngoten kula dek wau ngapunten Ustaz Jajuli, saya habis maghrib ngisi dulu di Bank BNI. Bank BNI. Ya lumayan lah, mau lumayan. Terus gua pindah kene, nek kok kene urung cedhah iki ya. Pirang ngono ya urung genah iki. Halo. Halo lanjut. Rakaat kedua tadi baca apa Ibu? Surat Al-Ikhlas 11 kali. Rampung salat, salam tengen, salam kiwa, nyandak mushaf Al-Quran. Dibaca dulu Al-Quran rakitang telung juz. Aku tak cerita sih. Ngono lho nggih. Engko perkara kono mathuk karo ora monggo. Oke? Pinten juz wau? 3 juz. Semak-semakan sik karo bojo. Masuk? Masuk nggih? Mari rampung 3 juz, jikuk tasbih, tek maca selawat ping 1000. Kesuwen nggih. Ya wis ngono engko sak karepmu wae, ngono wae. Saiki penak-penakan. Selak padang nggih. Ya wis selak anake tangi nggih. Ya wis ngono engko yen anu sak karepmu. Ngono wae, pokok gatul kluthak-kluthuk ngono ya karepmu. Halo. Wis pokoke nganggo donga sak saged-sagede nggih. Nek nganggo bahasa Arab ya bahasa Arab, minimal maca bismillahirrahmanirrahim. Lak ngoten nggih. Disertani maca selawat. Nek pancen Gusti Allah niki pancen dadi tenan, muga-muga dadi anak, nek nganti anak kulanang ya dadi anak sing saleh, nek nganti metu wedok ya saleh kan. Bisa diterima? Bisa? Oke, durutnya nggih niki alon-alon. Bisa diterima maksud saya? Lah mengke nek wis mulai di dalam kandungan, wis mulai ndelah positif dadi. Nggih napa mboten? Prosesnya ana istilah nek wong Jawa neloni utawi mapati. Iki kula nganggo ilmu Jawa mawon nggih Ustaz nggih. Wong-wong Jawa kabeh kok iki ra ana sing londo ta iki. Ra ana wong ireng kabeh kok. Nek mubalek ireng napa putih? Oke, makasih. Oke, makasih. Apa ya nek ngono ki ora sengak. Mubalek direng-irengke. Padahal aku nyerak rene mau karepku gen kesorot ngene iki gen ketok putih lho. Asam tenane. Tetep ireng. Oke, ndak apa-apa. Terima kasih. Atas anunya. Nggih, atas penilaiannya, nggih. Tapi kan ada manisnya. Nggih napa mboten? Sak ireng-irenge kelik, sak elek-eleke kelik, sak jenggureng-jenggurenge kelik. Nek kelik jek gelem ngene iki ketok apike. Masuk. Sak ayu-ayune wong juwiran, sak resik-resike wong juwiran, sak putih-putihe wong juwiran. Nek ora iso sumeh ngungkuli grandong. Dong orang. Kalau si Yuwanu kalo nungso kaya gedhe. Tok wong menteleng ae. Enten mboten model ngoten niku. Lah iya dene ya ngaku wong juwiran. Biasane wong lanang apa wong wedok? Lanang apa wedok? Ora iso. Ya niki aku tetep bolone wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe wong wedok-wedok?
Pokoke malam hari ini ora enek hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa wis? Anu cah tetep kalah. Jumlahe akeh kok ana kok. Iki sune wedokan tok. Astagfirullahaladzim. Nggih kula ngalah mawon nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Tepuk tangan buat wong wedok. Nggih. Sesuk ditambahi kelik gunawan pribadi, jakete ganti hidup wong wedok. Sesuk kula gaweke kaos tinggi jenengan. 50.000. Lah nek gratis wong sakmene ya mudar tenan. Nggih, mengke kula tak gawe kaos nggih Bu nggih. Nggih, mengke ditumbasi nggih. Nggih, mengke saya tak bikin sampel dulu, nek kira-kira cocok kita perbanyak. Oke? Engko nek wis ning nggon jero weteng. Tekan 3 sasi gedene petang sasi nek wong Jawa ngarani neloni utawi mapate. Ana sing jenenge sedekawan. Mbuh, istilahe apa monggo. Dicelukke, diklumpukke tangga teparo. Nggih napa mboten? Nggih. Didongake bareng-bareng, diwacake Al-Qur'an. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Karena apa Bapak Ibu? Di umur kehamilan antara 100 sampai 120 hari, Gusti Allah memulai memasukkan roh ke dalam kandungan calon ponang jabang bayi. Kanthi pandonga dhateng Gusti Allah, duh Gusti Allah, mugi-mugi calon bayi kula panjenengan paringi roh ingkang sempur, roh ingkang sak sae-saenipun kados rohipun para nabi lan para rasul. Bisa diterima? Cetha? Maju meneh umur 7 sasi jenenge mitoni. Dicelukke tangga teparo meneh. Dimasake macem-macem, diponto-ponto, mbuh jenenge apa? Nek wong Jawa kuwi jenenge apa mbuh aku ya ora ngerti. Nek carane Islam sedekawan bergandeng wong Jawa, tembunge nganggo basa Jawa. Disedakoi, diterke kono, diterke kene. Joi donga pangestu. Ya Allah, calon ponang jabang bayi kula sing teng jero rahim niku pun 7 sasi. Ateges napa? Jasadipun sampun sampurna. Panjenengan paringi jasad ingkang sampurna Gusti Allah, mboten wonten cacat fisik lan cacat mentalipun, kados panjenengan paringaken jasad dhateng para nabi lan para rasul. Saya napa mboten? Kula nyuwun ngapunten jenengan pirsani, engko nek nganti wis 9 sasi, ya Allah wong Jawa sedekawan meneh ingkang wujudipun jenang diarani jenang procotan. Iki nek ramu balik apik ra iso lho nganti turut ngene iki ra iso lho. Mulai gawe 3 sasi, 4 sasi, nganti 7 sasi, nganti mocrot ngene iki nek ramu balik apik, ambok nganti modar to ra iso. Ustaz Jazuli ra mudeng lho iki. Apunten nggih Ustaz nggih. Tapi piye? Ora nek engko Ustaz Jazuli iso ya sing ngisi dadi Ustaz Jazuli, aku dadi ra payu. Halo. Terus diolahke jenenge jenang procotan, didongke tangga teparo. Ya Allah, donga pangestune nggih Budhe, Mbah Putri, Mbah Kakung, mugi-mugi saged turas metu waras. Masuk? Masuk nggih? Tenan dungane wong kathah, dungane para tiyang sepuh, para sesepuh tangga teparo. Ya Allah, wis wayahe niku masyaallah. Halo? Turas metu, mak procot wis kaya tanpa ngeden metu dhewe. Betul. Sebab apa? Kawitan awal nganti lahir niku saka apik terus. Ana dungane, ana sedekahe lak ngoten to nggih. Nggih ngoten. Mila jenengan pirsani Bu, mbah-mbah awake dhewe, ibu-ibu kita ini, nenek-nenek kita ini
Nek nglairke anak nganti las-lasan kuwi gak ana masalah. Mergone napa? Sedekahe metu karo tangga ya apik. Zaman saiki kanggo seret barang. Masuk. Apa enek zaman semono kok arep lairan kok dadak muni buka 1 2 3 tekan 12. Enten mboten? Ora ana metu kuwi lak model zaman saiki. Mbiyen contohnya ibu saya. Mbok saya itu anaknya 8. Kula nomor 2. Tadi kula adik-adik kula niku ngapunten Ustaz Jawa, adik-adik kula metu niku kula ngerti. Oh ndelok-ndelok mbahmu kuwi. Dosa kowe. Ya maksudnya ngene lho, yo. Dadi ibu saya kula niku nggih gumun karo mbokku niku gumun nggih ana. Wong rumangsa kula niku nek wong jeneng wong desa nggih buki omah kan jembar niku turu ya do bareng Pak Ibu, Mbak kula. Ngono kok ya meteng terus ya. Iya ngono kuwi gek kapan ngono lho aku kadang-kadang nggih. Oh biasane kulino iki berarti. Berarti ngenteni anak turu ngoten nggih. Ya wis lah berarti kuwi candhaane. Ya lagi ngerti iki aku. Ta ono yahne nganti adikku 6 ira mudeng blas aku. Halo. Nanti kula kuliah lho Cik Ndiadi yo. Mbok kowe elok tenan. Tapi sukses kabeh contone iki lho. Wah, suatu ketika tuh adik kula niku wong kula wis gedhe, wis SMA niku. Saya kan SMA tuh masih punya adik, kuliah masih punya adik satu. Weh, adikmu arep metu ngono. Gelarno kloso kan ngoten nggih. Kula gelarke kloso niku. Ibu kula laguk ngoten, adik kula semencelat mak. Wedok, Bu. Wedok, Bu. Muni wedok, Bu. Kula langsung mlayu teng ngene Mbah Dukun. Nggih. Ora kaya saiki nang ngene Mbah Dukun. Masya Allah, kula ngulatke niku miris adik kula. Diketok pusere niku ngangge welat, Bu. Mboten ngangge gunting. Berarti kula mbayangke, berarti aku nggih ben yo ngono kuwi. Wis lairane ora neng rumah sakit, cukup neng omah. Paribasan mur digelarke kloso. Tanpa nganggo apa-apa, ya ora ana apa-apa. Soale napa? Sejak awal sampai lahir wong Jawa niku tirakate dhuwur, dongane dhuwur, sedekahe ya maju. Inilah yang menjadikan asbab kabeh digampangno karo Gusti Allah. Kenapa zaman sekarang itu orang ada sulit, ada buka 1, buka 2 sampai 12, ana sing ora didokke metu dalane, ana sing didokke metu. Mergo bangsa-bangsa neloni mapati mitoni mrocot itu wis ora unsur. Masuk? Masuk napa mboten? Lah kok gur arep neloni, arep mapati mur intine sedekah dadak goleki dalile apa? Ya ora bakal ketemu. Masuk karep kula? Masuk. Kula jenengan pirsani zaman sakniki gur arep metu ya Allah ngenteni 2 dina. Akhire dibolongke weteng. Metune kok kene. Apa enek bayi kok metune kaya kene, kok kaya wayang wae. Nggih mboten? Nek karena metune kok kuping. Tokke kok kene tlotok ngono. Masuk mboten karep kula. Ya Allah, luar biasa wong Jawa ki duwe tata sing apik, tradisi budaya adat sing apik, gandeng kabeh wong akeh-akeh bocah saiki wis do mengenyam. Iki mulai ngelak niki kula. Iki mulai persusuan kudu dirembuk iki. Masuk nggih karep kula nggih. Nggih, dadi intine sudah ditiadakan. Artinya apa? Ya dadine ngono kuwi mau, Ibu. Angel. Nggih. Halo. Masuk mboten karep kula?
mula zaman biyen ki ra ono buka 1 tekan 12 itu ndak ada. Kok bayi kok nganti ditokke weteng itu ndak ada. Nggih mboten? Contone mbok kula anak 8 waras kabeh. Lho, kelik Gunawan pribadi kaya ngene sangare. Iki mur puser kethokan saka welate dadine lho kaya ngene. Ganteng ngeri no iki. Ha iki pomone kethokan gunting ora ngeri iki. Nggih lho, ya cah sakniki niku lho, kethokane gunting steril nang rumah sakit berase. Pokok-pokok. Masuk karo kula. Masuk nggih Bu nggih. Mula monggo didik anak itu ora sah dadak ngenteni lahir. Kawitan awal saka akhir ayo diturutke. Engko nek wis mulai lahir nyuwun ngapunten. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Ngertenono wahai manusia, ngertenono wahai seorang ibu, ngertenono wahai seorang anak. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Kula ngeten iki ora ana sing moto to. Oh disoting. Nggih. Leh. Allah ngantos ngendikan sungguh aku bersumpah wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Hei manusia, aku bersumpah sungguh yang mengetokkan. Bahasanya sing penak napa, Ustaz? Mengetokkan itu ya mengeluarkan. Mengedalkan. Aku pekewo karo Ustaz Jazuli. Halo. Berarti Gusti Allah niku ngantos sumpah sungguh akulah yang mengeluarkan ponang jabang bayi saka garbane ibu. Masuk. La ta'lamuna syai'an. Ora krungu apa? Ora roh apa? Ora ngomong apa? Ora njaluk apa? Ngono ki mbok ya ngewaki apa piye ngono ya kok ya kok. Kaya manuk ceguk. Ayo disaut nggih. Ora krungu apa? Ora roh apa? Ora ngambru apa? Ora ngomong apa? Ora njaluk apa? Ora pengin apa? Ora nggawa apa? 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 Kuping wis ana durung pati krungu. Ha, lahir nika niki sejak awal. Mula kula matur tak urutke. Engko nek kira-kira ora nyandak ya ben. Sok ben tutuke neh ngoten mawon. Didik anak wis diturutke. Mulai anak lahir nyuwun ngapunten kupinge rong pati krungu. Nggih napa mboten? Kupinge bocah lahir niku durung pati krungu. Mula nek kepengin ndang krungu, nek bar diresiki, bapake duweni kewajiban ngadani kuping tengene, dilanjutke dikomati kuping kiwane. Sepakat mboten? Anakmu nggih ben mbok adani rong. Nek wis sing kebaca durung rasa diadani. Kok ndak malah nggih ta nggih? Wis gedhe gerang mulai pengajian aku mau bar entuk pelajaran kok ngene Pak Kelik gen anakku tak adanani. Wah. Arepe apik malah kesampuk kowe. Anak turu diadani Allahu Akbar Allahu Akbar. Lek bapak kentil ya. Wong bocah saiki nggih ta nggih. Masuk. Diadani kuping, tangan dikomati kuping, dikenalno karo Gusti. Sok nek gedhe krungune kupinge tengen nek krungu azan. Wonten sing protes Mas Kelik. Wong anak lair kok diadani kaya wong arep salat wae. Lho, piye to ki? Lho nek anakmu nganti sok tenan gedene krungu adzan terus ning masjid, apa kowe dadi wong tuwa ora seneng? Lah wong kowe ndek anak metu anakmu kowe nanggap campur sari meneng ae kok. Apa ora kowe wedi engko nek anakmu gedhe gondoli penyanyi? Ayo pilih ndi? Ayo, pilih penyanyi. Ya wis kono karepmu kono. Masuk.
Masuk nggih? Bisa diterima? Ngoten. Sebabnya apa? Nek diadani kuping tengen dikomati kuping kowe so anakmu tekan gedhe ngene iki ora kena reka dayane umusibyan. Iki do mudeng apa ora kowe? Umusibyan niku jin wedok. Jin wedok. Ora ana jin lanang iki ora ana. Jine wedok. Nggih. Jine wedok. Heeh iki jine ngulati aku terus kok. Kok kowe rumangsa ngopo? Jin wedok niku Ibu, jin wedok niku sing senengane nggodha bocah. Senengane ngliling bocah. Ndak wayah apa? Ndak wayah angsluping sengrenge ngunduri Maghrib. Mula nek wong tuane awake dhewe iki nek duwe anak bayi cilik wayah Maghrib kon ngejak mlebu omah. Niku padha karo dawuhe Kanjeng Nabi lho. Nek di anak cilik sing jek bayi wayah Maghrib angsluping sengrenge dojak mlebu omah. Aja malah mbok eder-eder. Bayi cengar jak ning pasar malam. Dia to tumpak delok ke tong setan kan lho. Lho. Wong tua terus dulu ngene iki. Lah wong bocah cilik kok jak ning lah yo pasar malam tumpak ke kemudi di jaran. Sing gira-gira malah sing tuwek karo ngene-ngene. Dada-dada bocahmu ki lho mudeng. Nggih napa mboten? Engko nek nganti kena reka dayane setan, reka dayane umusibyan, ngeri, Pak. Anakmu mecicil nek ngarani wong tuwa utawa step mlerek-mlerek. Nggih napa mboten? Nangis ora metu luwe. Nggih napa mboten? Ayo penteleng ana, penteng lho, tak pentelenge ya malah menteleng. Lho kula pun nate nggo. Kula anu nggih. Dek ben pas durung dadi mubalek kula ya ngeyel. Wah ora mungkin ngono kuwi. Wis ora mungkin jaman kok ngene tenan anak kula mlerek-mlerek tenan. Tenan wis mlerek-mlerek niku. Bapak kula anu penteleng ana le, lawangan. Lho tak pentelengi. Malah tambah nyente-nyente niku anakku. Manus mus kejat-kejat niku. Anu me benono donggane malah dipadal-padal, dilepeh-lepeh. Kula malah kelangepeten dhewe lho tak. Ayo le aku. Ayo ngau le aku. Dipadal-padal kula sing kelametan ngantian. Nggih, wis tak ajari ngene iki lho le. Tetep moh. Tak ajari. Pake sangar kok. Nggih. Moh ya Allah. Nangis ora metu. Ya Allah marine mur sepele digawa ning ngene Mbah Buyut jenenge disuwuk. Dibukake jare. Dioser-oserke nggon bathuk. Coba japon nambani turu asu minggato. Diaturi. Lah ngono kuwi apa ora? Kok apa ora? Lah iya. Kira-kira mari napa mboten? Mari, wah jine langsung minggat mutah-mutah kok. Asem kecing tenan. Bae nek kuwi ora tau cawe. Lho wong biyen ki lak nyun ngapunten nek jarian tanpa nganggo kathok nggih napa mboten? Wit gedang cerak iblis kan karo cincin ngene iki. Pengalaman lho wong kula nggih sok nontoni mbah kula. Masuk mboten? Halo. Mripat wis ana durung bisa ndaru. Mripate wis ana ning durung iso nggo ngulatke. Ora ana bayi kok motone wis pening iso nyawang, ndak ada. Lah nganti ana tenan tetep mesti ngulatke dalane lho. Oh. Kok iso ya? Lho ngono kan. Ora percaya kok iso ya ngono. Masuk nggih karep kula nggih. Ora usah ditutuke nggih. Ora usah digrayaki ngono kuwi. Halo. Irung wis ana durung bisa
Bayi iki rung iso ngambu, iso ambegan. Oke? Ora usah dicontohi, ora usah dipraktekke. Ngoten nggih? Tutuk wis ana durung bisa celatu. Durung iso ngomong bayi kok ngomongi bayi apa? Lah bayi gerang. Lah iya. Ayo. Bayi gerang iki titikane gampang nek ra turu-turu ya kowe bayi gerang. Ayo. Masuk. Masuk nggih. Bayi saya mau nangis lah, tangisan seorang bayi itu yang paham hanya seorang ibu yang sejati. Ingat, tangisan seorang bayi itu hanya bisa difahami. Bahasa bayi itu hanya bisa dimengerti oleh seorang ibu yang benar-benar seorang ibu. Betul? Nah, kuwi pancen ibu sing temenan ngerti bahasa tangisan bocah. Iki bocah nangis kok njaluk pondong, ibu paham. Iki bocah nangis kok pipis, njaluk ganti popok, ibu paham. Betul? Betul? Njaluk heeh, kuwi ibu paham. Bojone kok anake, pake mudeng kok. Halo. Masuk nggih? Sampai apapun gerak-gerik seorang anak oleh ibu itu bisa difaham. Itu ibu yang sejati. Ibu yang sejati itu biasanya ibu yang normal. Apa enak Thomas ibu yang tidak normal? Banyak. Ulang hati-hati termasuk ibu-ibu yang punya anak perempuan, tolong hati-hati. Halo ibu? Saya sisipkan. Nek biasane hati seorang ibu itu dicabut oleh Allah itu jika apa? Itu hasil daripada zina. Maka ketika orang itu berzina, wanita itu berzina, Allah satu akan mencabut hatinya dari rasa keibuan. Yang kedua, akan dicabut rasa daripada dia melahirkan. Mula rata-rata wong zina kuwi nek melahirke mesti gampang. Betul. Karena rasa sakit mereka dicabut oleh Allah. Masuk? Mula kadang-kadang melahirke sak nggon-nggon. Gimana betul? Serasa ditutup. Baru-baru saja saya melihat di berita itu ada bayi dibuang daerah Jawa Timur sana. Masuk karena rasa keibuannya dicabut oleh mula josok nglakoni sik ya nek durung dadi bojoke sing asli. Oke? Rasa ditutup engko ndak wonge krasa. Wonge cerak tagak ting pas. Nangone rada mburi krudunge ireng pokoke. Rasa ngulake mburi iki wong sing arep ya ana krudunge ireng. Halo. Sikil wis ana durung bisa. Tangan ya wis komplit durung bisa nyekel. Bayi niku tangane begar napa gegem? Gegem napa begar? Ngopo kok gegem ora begar? Ngrusak dalan mbakmu kuwi. Dosa kowe kok ngrusak dalan iki. Nggih. Kurang 10 menit, Ustaz. Santai aja. Ngapa? Lho, ngaku ki tekan jam piro ae manut kok. Sing pentinge panitiane wani apa ora. Kok tak tekanke jam sak menit tibake ora nyandak. Oke. Apa diurunke? Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Ngopo kok tangane gegem ora begar sebab apa? Asline Bu bayi lair nang alam dunya ku rata-rata mboten gelem dilahirke ning alam dunya. Sebab dia akan lebih nyaman di dalam rahim seorang ibu. Maka ketika anak ini mau dilahirkan ditanya oleh Allah, "Kowe arep tak lahirke ning alam dunya?" Mboten Gusti Allah. Saya nyaman di sini, akeh wong jahat ning donya mriku. Kowe rasa masalah, kowe rasa wedi. Sok ning donya bakal ana malaikat sing jaga kowe saka wong-wong sing jahat. Begitu seterusnya. Sampai beberapa pertanyaan sampai terakhir bayi itu mengatakan, "Ya Allah, kalau boleh tahu siapakah malaikat yang akan melindungi aku ketika aku di dunia?" Dia adalah ibumu. Masuk? Masuk nggih?
Mula tatkala Allah menjawab ibumu, bayi iki terus gelem dilahirke ning alam donya dengan menahan rasa sing janen ra gelem dadi gelem. Mula rata-rata bayi lahir niku mesti nangis. Ora ana bayi lahir kok guyu ngakak kaya pake ora ana. Masuk karo kula masuk nggih. Bayi lahir mesti rata-rata. Lah pertama tibake bandang wis ngerti lho, donya kok tibake kaya ngene endahe terus tangane gegem. Sanepone apa? Kabeh bondo donya derajat pangkat wine iso kabeh digegem. Mula rata-rata Bapak Ibu menungso termasuk kula barang duweni rasa tamak urusan donya. Bisa diterima? Ning kenceng kaya ngopo Bapak Ibu nggon awak diki nggondeli donya nek wis mati mesti tangane begar. Ora ana wong mati kok tangane gegem. Mangan-mangan. Ana ora wong mati tangane gegem. Mesti tangane begar. Apa artinya he menungso nggonmu nyekel donya ning alam donya aja banget. Nek wis titi mongsone kowe mati kabeh bakal mbok tinggal. Masuk. Apapun itu bentuknya Bapak. Anak sing paling mbok tresnani, bojo sing paling mbok tresnani kabeh bakal lali karo kowe. Anak-anakmu sing mbok perjuangkan mati-matian cilik mbok gedhekke, lara mbok tambake, bodho mbok sekolahke, melarat mbok sugihke. Pol sedih 3 dino. Setelah 3 dino nembake, mereka akan pulang ke rumahnya masing-masing. Dia akan kembali sibuk dengan urusannya masing-masing. Niki mungkin tak bahas tekan jam 12 ora rampung. Lah masalahe wani apa ora ngono. Aku sing rawani. Masuk nggih Bu nggih. Maka monggo Bapak Ibu, yuk kita cetak anak kita menjadi anak yang soleh dan salihah. Nggih napa mboten? Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Wahai manusia, engko nek anakmu wis mundhak akale, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Didikan wulangan anakmu babagan syukur neng Gusti Allah lan neng wong tua lorone terutama kepada ibunya. Masuk. Syukur marang Gusti Allah, diajari ngibadah marang Gusti Allah. Salate piye anakmu toton salate. Masuk. Masuk mboten? Pake salat, mboke salat, anake salat. Ayo ajarkan kepada anak-anak kita. Nek kepengin duweni anak sing saleh lan salihah. Sing nomor loro napa niku? Maca Qur'ane, maca kitabe. Artinya apa? Ngilmune totonan anakmu. Gen dadi anak sing nek karo wong tua ya dadi anak sing saleh salihah, nek ngilmu ya dadi wong sing alim. Dong ora? Masuk? Sing nomor 3 mo, totonan anakmu gen bekti neng wong tua. Karena apa? Di zaman akhir ini saya bangsul matur Bu, akeh bocah sing dowani karo wong tua, dituturi malah mangsuli, dipendelengi malah nantang. Kicatrun. Ingat wahai anak, jangan pernah kau hinakan orang tuamu nak. Kita menang kabeh. Engko keri sisan karo Ustaz Jajuli tak bareng deh. Ustaz, mengke susune sitok edeng. Malam hari ini kita berdua. Kok nek miring ade gocek-gocekan. Beneran miring. Betul. Maka jangan pernah kau hinakan orang tuamu nak. Jangan pernah kau hinakan ibumu terutama. Betul. Maka didik anakmu birrul walidain. Bekti neng wong tua loromu, ayah dan ibumu. Ajari anakmu bekti neng wong tua. Karena apa? Nanti muncat dulu aku. Wahai ayah, wahai ibu, semua yang hadir di majelis ini, jangan pernah kau berharap banget besok di akhir-akhir hayat kita, di masa-masa tua kita,
anak-anake dhewe do iso mudeng karo wong tua kalau sejak dini anakmu rambut didik bekti ning wong tua. Karena apa? Kalau di saat mereka sudah berumah tangga sendiri, di saat mereka wis do mentas kabeh, mereka akan disibukkan dengan urusannya sendiri. Mereka akan sibuk dengan keluarganya mereka sendiri. Mereka akan sibuk dengan urusan pekerjaan mereka sendiri. Nganti lali karo wong tua. Betul, so we. Iki aku mengekspresikan wong tua kok malah nangis. Berat tenan iki. Kalapane. Nggih napa mboten? Begitu kadang-kadang anak dikon mulai kowe mulya sik ndok simbok lara lah ngapusi paling aku nek teko mesti ya mari. Ingat nak memang sejatinya ibumu tidak sakit. Ibumu ora lara nak cuma satu. Ibumu kangen karo kowe. Nek kowe ora paham. Ora cukup wong tuamu mbok kabar ibu aku saiki wis dadi wong sukses. Omahku anyar, mobilku anyar. Ora butuh kuwi. Cukup kau datang di hadapan orang tuamu dengan senyum. Segala macam bentuk kangen, lelah, sampai orang tuamu hilang. Datangi orang tuamu. Tatap wajahnya. Setiap kerutan di wajahnya penuh dengan perjuangan untuk anak-anaknya. Walaupun terkadang mbokmu iki senengane ngapusi. Malah jegeges iki. Iki asline mbok asli apa jadi-jadian to iki? Kono ki tak bela tenanan kok malah. Oh, mbok modern. Maksudnya apa, Ibu? Memang ibu kita mbok ya kadang-kadang senengane ngapusi. Masak kabeh segala macam dimasak. Mari rampung masane kabeh anak diceluk ke ndang dodi maem. Entekno simbok wis marek. Padahal ibu belum makan sedikit pun. Padahal neng bundi jumputi mampu. Darene dek mau ora nduk iki aku mau wis maaf. Ketimbang hemat ketimbang dikuak. Ibu merasa lapar. Masuk. Cetha napa mboten iki? Muliakan orang tuamu. Ajari anakmu berbakti kepada kedua orang tua. Nggih. Yo ben wong tuamu desa, yo ben wong tuamu juwiran, wong katrok, wong desa, wong pekok yo ben. Lho nyon ngapunten, Pak. Orang tua kita ini jauh dari pendidikan. SD ras lulus, bahkan maca tulis ra mudeng. Tapi orang tua kita hebat. Dengan kepolosan orang tua kita, dengan kebodohan ibu kita, dengan kekatrokan ibu kita, dengan kendesoan ibu kita, mampu mensukseskan anak-anaknya semuanya. Lho wong bodoh lho iso nyukseske anake. Wong bodoh lho iso nyugihke anak-anake. Lah kula anak sukses, anak pinter, jarene akademisnya tinggi. Gak iso mulyake wong tua. Masuk. Ini lho pentingnya birrul walidain Bapak Ibu. Maka jangan sampai awake dhewe iso terlambat. Mengalami keheningan malam, kesucian, kesendirian di rumah. Gur kocah tok anakku ning kono dadi ngene, anakku ning kono dadi ngene, ning aku ning omah dhewe. Apa ora kloro-loro dadi wong tuwa. Oh, nak dong guyu meneh to. Iki asline wong tuwa tenan kok jadi-jadian bocah. Wes dosa kowe. Masuk nggih Bu nggih. Lho wong bodho lho iso minterke awak dhewe, iso nyukseske anak dhewe. Betul. Neng anak 5 sukses kabeh, anak 5 sarjana kabeh, sugih kabeh. Ora iso ngrumat wong siji sing lagi lara. Ya sapa? Mbokmu. Maka saya di mana-mana saya katakan, mbokmu pancen soleh. Mbokmu pancen juwiran wong bodho rande pendidikan. Ingat, ibu itu bagaikan ratu yang tidak mempunyai mahkota. Ibu itu seorang ratu yang tidak mempunyai mahkota ya, Le. Ya, Nduk. Tapi ingat nak, kaki ibumu itu beralaskan surga. Surgamu itu di bawah telapak kaki ibumu. Maka jangan pernah kau sia-siakan ibumu. Jangan kau siksa ibumu. Jangan kau siksa orang tuamu. Menunggu terlalu lama menahan rasa kangennya
hanya untuk bertemu dengan anak-anak. Sudah mikir apa? Aku anggar kelingan mbokku ya dadi ngene iki. Kula niki keteke bagus Ustaz, tapi kula niku gembeng. Oh dosa kowe. Ya wes. Wes ngono, serampung. Wes pokoke muliakan orang tua, ajari anak kita birrul walidain ngoten nggih Bu nggih. Bekti ning wong tuwa. Nggih napa mboten? Mun rasa nyanyi engko ndak malah diguyu karo Ustaz. Engko bagiane Ustaz Jayuli. Oke? Yang terakhir, engko nek tak tutupi yang terakhir ajari anakmu sopan, santun, tata krama. Satu pesan saya, wong Jawa aja nganti ninggal karena kelak di akhir zaman Ibu. Saya di mana-mana sampaikan bakal tinemu mongso wong Jawa ilang jawane. Betul. Bakal tinemu mongso pasar ilang kumandangnya. Saiki pasar wis ra patut kok omah pengen apa wae garek mijet moro. Betul, wis ra ono kumandange blas. Mang dolan teng pasar Klewer sakniki sepi. Ono kali wis ilang. Ono kali wis ilang. Kali wis ilang kadunge. Ono praman, ono prawan, ono wong wedok wis ilang. Kok prawane. Dosa kowe Mas. Ana wong wedok prawan wis ilang wirange. Wong anggar wis urip ra duwe isin wis ngalamat Bapak Ibu. Lah wong ngerti berzina kok malah mlumpuke wartawan. Iki anake kae, kaene ora ngakoni malah iki ana sing ngakoni anakku. Ah bojone gur malah meneng ae lho lho. Lah wong lanang telu kok beda-beda. Lah nggih ben iki karo sapa? Nggih ben kopiokan kok Mas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo siap.